Aku sak sedulur suteng pangeran nang endi tulungku gandengan tangan ing sak solat tingkah nelake tansah aku sak sedulur suteng pangeran. Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Selasa Legi 3 Juni 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer nglengganani para adi yuswa. Senin dalu kala wingi 29 Juni 2026 kawula nindaki pangibadah emeritasi Pendeta Juniawan Santoso ing GKJ Patalan minangka alumni Konven C kalih ing GKJ Ambarukmo taun 2021 kala wingi. Kita sedaya sepakat bilih anggotaning konven sanga pendeta tetep badhe ngempal nalika duwe gawi menapa malih nalika emeritus. Milanipun kala wingi punika emeritasi ingkang kaping 6 saking sanga anggotaning konven. Pangibadah ugi dipun rawuhi dening para pandhita ing Klasis Yogyakarta Selatan mekaten ugi dening sinode. Wonten ing khotbah emeritus ngemutaken kados pundi kita menika minangka abdi. Abdi punika lelados kagem bendaranipun. Abdi ngrumaosi menawi piyambakipun punika mboten aji ina lan boten wonten ginanipun. Milanipun abdi mboten kenging gumunggung kalian menapa ingkang katindakaken menapa malih nuntut sembulih. Milanipun abdi kedah nindakaken menapa ingkang kedah katindakaken. Tegesipun sedaya peladosan ingkang katindakaken punika minangka caos syukur dhateng bendaranipun. Bab punika ketingal Lukas 17 ayat 11b. Aku kabeh iki abdi-abdi kang tanpa guna, amarga mung nglakoni apa kang padha kudu dak tindakake. Lumantar piwulang punika, Gusti Yesus ngemutaken, amri kita mboten gumunggung kalian peladosan, rumaos berjasa lan kepingin dipun tingali minangka tiyang ingkang hebat, nanging sedaya katindakaken awit ayahan lan tanggel jawab. Para adi yuswa, milanipun nglengganani utawi rawuh ngrencangi ngladosi lan migatosaken kaditulus lan sareh. Nglengganani ugi ngemuteges kraos lan rumangsa, mekaten ugi ngakeni karingkihan lan winatesing manungsa. Milanipun monggo sami nglengganani rawuh lan purun nampeni panjriting warga pasambating tiang sakit lan paring lelipur kangge brayat ingkang kapundhut. Milanipun emeritasi boten namung mungkasi ayahan nanging paseksi kados pundi Gusti ngreksa luntun lan berkahi kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka paring pepimut amri kawula tansah nglengganani ing sauruting gesang kawula. Paduka berkahi para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ingkang nganti. Mirunggan kalau pasrahaken Bapak paminta ing GKJ wedi ingkang wedal sak mangke mlebet malih ing griya sakit. Monggo Gusti paduka ingkang makarya matemah lumantar operasi ingkang badhe katindakaken. Bapak paminta punika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Mirunggan kalau pasrahaken Ibu Agustono wilayah gangsal ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit kawula pitados menawi paduka ugi badhe ngreksa lan paring pitulung matemah pikantuk wetahing kesarasan
Kawula pasrahaken Bapak Sudiat lan Ibu Danu Sutardi GKJ Wedi. Boten kasupen kawula pasrahaken Lare Astama Kusala wayah putipun Ibu Sukarjo ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Paryono, Ibu Suwarni, Bapak Karsono, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Lagimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salio, Bapak Jarod Sukmono, sedherek Agus Supardiono. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang, Ibu Bambang HN, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang, kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widardi. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Yusuf Sunaryo. Sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedhasak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutut pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga. Aku